Ono Sunni, ono Syiah, Ahli Sunnah wal Jamaah, ono LDII, ono kemana ya? MTA, oh? FPI. Sekarang baru kemarin berdiri FPI baru. Kalau FPI yang sudah ada kan Front Pembela Islam, yang ini bikinan PDIP namanya Front Pembela Indonesia. Jadi sudah ada tiga FPI. Satu Front Pembela Islam, dua Front Pembela Indonesia, satunya lagi Front Pemancing Indonesia. Sehingga golek iwak, kan penggawean ya. Moncang mancing rono ini ya. Itu FPI juga. Itu. Ngomong apa tuh FPI? Ah, gini. Kenapa sampai terjadi pertentangan antar kelompok-kelompok Islam? Karena gak duwe mikul dhuwur mendem jero, Pak Kuat. Jadi waktu Kanjeng Nabi wafat itu kan kabeh sok korek. Gak siap Kanjeng Nabi gak ono iku gak siap. Nggih mboten? Gupuh kabeh Umar sampai sing ngarani Kanjeng Nabi mati tak pedang tak pateni lak ngono. Wis pokoke gupuh kabeh wis gak karu-karuan iku. Pada saat seperti itu maka terjadi tiba-tiba ada front yang berhadapan antara Muhajirin dengan Ansor. Sopo sing terusno Nabi iki? Akhirnya terjadi pertentangan hari itu juga terjadi aspirasi Ansor untuk mimpin dan Muhajirin untuk mimpin. Akhirnya Umar, Abu Bakar menangani konflik-konflik dan permasalahan itu sehingga mereka kemudian telat untuk layat Kanjeng Nabi. Jadi sing nguburno Kanjeng Nabi wong 6. Siti Aisyah, Ali, Abbas dan tiga orang yang lain yang membantu secara teknis. Tapi Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman dan lain-lain itu di kantor KPU untuk menentukan yang mimpin Muhajirin atau Ansor. Akhirnya Muhajirin menang. Nah, kemudian ada konvensi Muhajirin. Di antara kaum Muhajirin ini siapa yang kira-kira menjadi khalifah pengganti Muhammad? Akhirnya Umar menjadi tim sukses memilih Abu Bakar. Ketika Abu Bakar sudah terpilih, mereka kemudian beramai-ramai menuju rumahnya Rasulullah. Rasulullah sudah terlanjur dimakamkan dan Ali diminta untuk juga langsung membaiat Abu Bakar. Nah, kemudian ono sing loro ati dengan kejadian ini, kok iso lho gak kalian Kanjeng Nabi. Apa meneh Kanjeng Nabi wis tau pesen nek engko sing nerusno aku ki Ali lek ngoten sih. Dan kata yang ngakoni, lah kok saiki moro-moro Abu Bakar, akhirnya terjadi diem-diem dendam satu sama lain. Akhirnya terjadilah sekarang ada Syiah, ada Ahlussunnah wal Jamaah, sing mangkel satu sama lain, dendam satu sama lain, benci satu sama lain. Aku iki nek di Ahlussunnah wal Jamaah dianggap Syiah, nek di Syiah gak diakoni, dianggap Ahlussunnah wal Jamaah, aku lah di tengah rek. Aku iki nek di tengah di kalangan kaum liberal diarani radikal, di kalangan radikal diarani liberal. Mau jenengin di tengah, sing lor ngarani aku kidul, sing kidul ngarani aku lor. Dan uripku kan jeneng ngono iku. Nah, Bapak-bapak sekalian, yang ingin saya katakan, aku wis ngomong karo kanca-kanca Syiah, sampean kok muring-muring terus sih. Mbok wis disepuro ya didoleki wangine wong gupuh kabeh dina iku. Mbok disepuro wis ta. Perang Siffin, perang onta wis ayo disepuro. Hasan Husain dipateni dengan kejam. Nek aku masa iku sampean terus-terus sampai saiki wis ta. Ayo disepuro kabeh, ayo dipendem jero. Ngono lho. Nek aku ngono iku. NU Muhammadiyah ayo rukun ta. Rapat bareng nek iso. Seharusnya setelah 4 November itu mestine rek. Ojo kok terus no 2 Desember sih, sebelum kamu lakukan satu hal. Lak wingi lak mek gegeman tok sing 4 November. Sikile lak durung. Dengkule lak durung, kita mboten. Kita mboten. Sikute lak durung. Mbok kon nyopo sikutmu, sikilmu, dengkulmu, kencetmu, lak ngono sih. Kelompokno ulama-ulama dan pemimpin-pemimpin dari kalangan Islam selengkap-lengkapnya, terus runding iki apa terus saiki? Upama mimpin ayo dipilih sapa sing mimpin, imam besar iki sapa? Dipilih sik bareng-bareng dadi umatan wahidah sik. Ojo kon demo dhewe, mari ngono nek liyane gak melok kok arani kafir. Engko sik, ayo dirunding bareng-bareng. Kan di Indonesia ki ono NU, ono Hizbut Tahrir, ono Muhammadiyah, Al Irsyad, Persis, MTA, LDII, macam-macam. Mbok dikelompokno pimpinan-pimpinannya, rapat bareng lah kira-kira sak minggu sesudah 4 November. Setelah itu supaya ada keputusan yang lebih menyeluruh dan pasti tidak akan terjadi pemberontakan Islam kepada Indonesia. Enggak, Islam itu tidak memberontak Indonesia. Islam itu penjaga utama Republik Indonesia. Nyuwun sewu ya, aku lagi dawa jelas lagi cek pikirannya cocok. Aku ngene. Kalau saya pikiranku ngono iku, aku takon, dhisik endi lahirmu karo lahir Islam? Garangan, garangan, garangan. Dhisik endi lahirmu karo lahir Islam? Benar? Kalau menurut sejarah alam semesta dan manusia, Islam lebih dulu lahir. Bahkan Islam lebih dulu lahir daripada Nabi Adam. Islam itu lahir begitu Allah bilang kun fayakun, tercipta Nur Muhammad, Islam sudah tercipta awalnya. Betul enggak? Islam lebih tua, tapi sing tak maksud ini iki apa kira? Botol banyu, isi banyu. Sing ngarani botol isi banyu iki apamu? Sing ngomong iki botol isi banyu apamu? Dengkulmu ta utekmu ta hatimu? Eh? Kok cocok? Loh. Cocok itu lah dikongkon ngomong, tapi sing ngongkon sapa? Akale. Betul ya? Berarti ketika kamu bayi, ini sudah botol berisi air belum? Belum. Meskipun ini sudah ada sebelum kamu lahir, tapi ketika kamu lahir kamu belum tahu bahwa ini botol banyu. Jadi lahirnya ini pada sejarahmu masing-masing adalah ketika kamu mulai tahu bahwa ini botol isi banyu. Sebelum itu tidak ada botol isi banyu, karena lahirnya berdasarkan kesadaranmu. Begitu juga Islam, dhisik endi lahirmu karo onone Islam di awalmu. Dhisik lahirmu. Jelas ya? Jelas ya? Wah, ini rada lumayan nih pikiran arek-arek. Yang tak garangan tapi pinter. Aku seneng karo kata garangan. Seneng. Oke. Ini. Jadi iki nek kok dudono wedhus. Dus apa jenenge dus, jawab ta gak? Jadi bagi wedhus iki lahir ono ta gak? Enggak ada bagi wedhus. Betul enggak? Jadi adanya sesuatu, lahirnya sesuatu berdasarkan awal kesadaranmu, betul enggak? Ya, saiki aku takon. Kamu lahir jadi orang apa? Kak, gimana? Di dunia, dunia bagian mana? Indonesia, Indonesia sebelah mana? Jawa, Jawa, di Tuban. Jadi awakmu lahir di Tuban, berarti omahmu di ndi? Berarti takdir Allah yang pertama bagi kamu adalah engkau ditakdirkan menjadi orang Tuban, betul enggak? Maka Tuban adalah tanah airmu. Kalau Allah mengatakan inni ja'ilun fil ardi khalifah, itu berarti engkau adalah khalifah di Tuban. Perda Tuban tidak berlaku di Gresik, betul enggak? Karena kekhalifahnya Pak Huda adalah di Tuban. Begitu juga Anda semua yang orang Tuban. Jadi Anda ini khalifah di bumi Tuban, di bumi Wonosobo, di bumi Bojonegoro, di bumi Lamongan, dan seterusnya. Ya. Jadi rumah kita naik bersama-sama secara nasional apa namanya? NKRI atau Indonesia. Nah, Islam apa nih? Islam iku omahmu ta sing ngancani kon cak iso mamayu hayu ning Indonesia. Allah nyangoni Indonesia apa Allah nyangoni Islam terus kon manggon di Islam, apa Allah ngekeki kon Indonesia, kon manggon di Indonesia disangoni Islam? Islam kan nilai, cara, metode, thoriqot, kaifiyah, syariat untuk mengatur rahmatan lil alamin dalam skala Indonesia, betul enggak? Jadi Islam omahmu ta duduk? Islam omahmu ta duduk? Islam nggone di tanganmu ta di kene karo di kene? Di hati dan di akal. Jadi bukan rumahmu. Jadi jangan berpikir bahwa Islam itu rumahmu. Rumahmu adalah Republik Indonesia. Ngerti maksud saya? Itu namanya nasionalisme. Nasionalisme itu wajib hukumnya karena Anda oleh Allah ditakdirkan lahir di sini. Jelas ya? Jadi kalau mau demo, tetap harus rumah besarnya adalah NKRI. Mau demo apapun, tetap yang harus dipersatukan dan dijaga, diuri-uri, diutuhkan adalah Indonesia, NKRI. Betul nggak? Jadi identitas utamamu itu Muslim apa orang Indonesia? Orang Indonesia disangoni Islam. Bener ya? Wis gak ragu-ragu ya. Ojo kon aku iki wong Islam sak karepe di Indonesia ta ndi ndi. Iki rada jero-jero ini gak apa ya. Wes, jadi apapun yang kamu lakukan ini kewajiban dari Allah. Karena Anda kalau gak lahir di Malaysia sih, berarti kewajibanmu di kene. Kalau gak lahir jadi wong Papua Nugini dan irenge ya. Ya kan? Wong saiki wis irenge koyo ngono ya. Tambah berintik itu wis. Ya. Ya, jadi Islam itu adalah hidayah Allah supaya kita punya ilmu, kearifan dan lain-lain untuk menangani Indonesia. Jadi melakukan apapun di Indonesia, jadi bupati atau demo, mau 4 November, 2 Desember, pertimbangan nomor satu adalah keutuhan NKRI. Jelas ya? Iya ya. Nah, nilailah apa yang terjadi di Jakarta berdasarkan itu, berdasarkan cara berpikir seperti itu. Mudah-mudahan kok di omah kok tambah cerdas, tambah cerdas. Kon wis seru kok. Deloken kok sapa sing mikire iku dudu NKRI. Mikire iku golongane ya, mikire iku dirinya, kariernya. Nah, delok. Tak tambah duit, Pak. Aku mau cerita nang Pak Bupati. Pak, Cina iku ono rong macem. Siji Cina benteng, loro Cina perantauan. Nek sebutan sehari-hari Cina siji Cina pribumi, loro Cina toko. Nek Cina pribumi atau Cina benteng ini dulu Cina-Cina yang memang lari dari negaranya yang dolim pada waktu itu, terus masuk Pulau Jawa lewat Tuban dan lewat Banten untuk bekerja sama dengan para wali, mereka yang kerja keras, gawe kapal, gawe teknologi dalam ayoman para wali, dan mereka merasa menjadi orang pribumi Indonesia. Nah, ada di antara Cina-Cina itu yang dirinya itu merasa orang Indonesia dan memang bekerja untuk Indonesia. Nek Cina perantauan itu adalah kepanjangan tangan dari Cina daratan di RRC sana. Cina perantauan ini Cina toko. Maksudnya gak penting di Tuban, ta di Gresik, ta di Pontianak, sing penting aku bathi. Jadi nasionalismenya adalah bathi, materialisme, gitu ya. Nah, saiki nek awakmu ndelok Cina, delok iki model sing endi arek iki? Iki model Cina pribumi, atine ati Indonesia, ta sing penting bathi. Nah, itu yang bunyannya harus jelas. Mulanya dikai bunyani itu untuk menjelaskan yang mana Ahok, yang mana laisa Ahok, yang mana Ahok, yang mana bukan Ahok, mana saudaramu dan mana yang bukan saudaramu. Karena banyak yang tidak merasa pribumi dan banyak juga yang pribumi. Itu sama dengan para habaib, para habib itu sebenarnya aslinya dulu adalah Sayyid sama Syarif. Mulanya Syarif Hidayatullah itu duduk jenenge Hidayatullah, gelare Syarif. Mereka itu turunan Rasulullah. Nek sing wong apik ning wong liya jenenge Syarif. Sama kalau dulu di Jawa Mojopahit membagi 117 anak Brawijaya dibagi sa Indonesia itu gelarnya Ki Ageng karo Ki Gede. Nek Ki Ageng ku wong sing sangat Jawa, ilmune kejawen meskipun Islam tapi tasawuf. Nek Ki Gede itu orang yang sangat kultural, sing sangat sayang kepada penduduknya. Nah, Syarif itu orang yang sangat sama dengan Ki Gede. Tapi kalau sayyid itu orang yang bisa mengajarimu nilai-nilai yang indah dari agama, itu sayyid. Nek Habib itu lain. Habib itu bukan turunan Rasulullah. Habib itu adalah orang yang mencintai Rasulullah dari Yaman dan negara-negara lain di Jazirah Arab. Itu loh, Nek. Tapi iki aku gak mempersoalkan apa-apa lah. Aku mung duduhno jan kok kalau jan awakmu cek ero bedane suket karo alang-alang ngono, Rek, ya. Gitu betul. Wis, bekal kecil ini mudah-mudahan nanti bisa jadi bahan diskusi dan penelitian. Coba jangan ojo ngaran-ngarani, ojo dadi medsos. Medsos iku gurung ro apa-apa wis ngarani. Ngene ngarani ngono, pokoke ketek tok sing metu iki. Ngomong tanah sing gak ngono. Kon kuwi tamu yo lah gitu. Aku gak anti medsos, Rek, cuman di medsos itu kan ada kesempatan untuk tidak mengontrol diri. Boleh tidak tanggung jawab, bisa bikin akun liar abal-abal kan gitu. Maka Anda harus punya kemampuan untuk mendem jero mikul dhuwur tadi itu saya kembalikan. Boleh ya? Oke. Berikutnya, Pak, niki jam pinten sampean kudu jam 11 kudu wis. Oke, masih 10:30, beliau masih punya waktu setengah jam. Ya, gak apa-apa. Mulai, mulai. Jadi dia tambah bengi tambah mancep loh arek-arek iki, insyaallah ya. Tak dongakno gak iso ngadeg kan. Ono manfaatnya ya, ya jelas ya. Bunyan artinya apa tadi? Struktur berpikir. Kalau bahasa saya waktu di Blitar kemarin, ojo kayak kemul. Utekmu kok ojo kayak kemul. Gawe yo klambi, celana, kathok ngono lho. Kalau bedane kemul karo celana kathok. Celana karo klambi. Nek klambi kan jelas iki gawe lengen tengen kiwa benike ndek kene. Ya to nek iki benike ndek kene kan nek iki keliru sitok kan lucu. Terus ini kok gawe kualik kan mosok iki ndek mburi. Ini kan strukturnya jelas, bunyannya jelas, tasrihnya jelas, anatominya jelas. Nek kemul jelas agak. Kemul itu bisa dieksploitasi dan bisa menjadi bahan kemunafikan yang luar biasa. Kon dhewe nek kemulan iku gak iso niteni. Wingi sing kok gawe ndasmu kuwi meneh kok gawe sikil mulan ya ta. Dadi kon bubulan iku mlebu cangkem-cangkem dhewe. Eling bubul kan. Si ana sing bubulan. Bubul iku pokoke rada lara-lara di telapakan iku lho bubul ya. Nek pathek iku borok tapi nemen ya, boleng tapi nemen iku. Aku seneng kata-kata ngene iki wis suwe gak ono. Wis hampir punah tapi nyenengno iki. Indonesia iki nek wong loro-loro apa rek. Wong wae. Wis gak, tapi Tuban kan gak tak delok Tuban iki seger ya toh. Seger enak. Bupatine iso omong-omongan karo arek-arek muring-muringan ta gak iki bupati. Gak ya. Loh, gak lho Pak, ngomong gak lho Pak. Tepuk tangan untuk beliau, gak muring-muringan. Tapi nek kaya muring-muring aja untuk cocoknya diurus sampai muring-muring Pak. Kan muring-muring itu penting, asalkan menjadi metode pendidikan. Jangan marah karena amarah, dan marah tidak boleh dengan energi amarah. Marah itu metode komunikasi, metode sosial, metode pendidikan. Ngono iki angel meneh iki. Iki teori ngene gak ono, psikologi gak ono ya. Nek kok tak bukakno kitab macam-macam. Kitab apa ya? Kitab iki tak omongno iki mang. Durung ono sing nulis. Nek sing ono lek kitab kuning iki rada soklat iki.